As days pass us by, and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die. Proses komunikasi berjalan, komunikasi dengan beberapa tokoh agama, tokoh masyarakat, pondok-pondok pesantren, kemudian kelompok-kelompok perekonomian di Kabupaten Kediri, mulai kelompok tani, koban panjenengan, kelompok perikanan, kelompok peternakan, pelaku UMKM. Akhirnya seduwanten disapa dan alhamdulillah, Ibu, semuanya juga memberikan dukungan penuh terhadap kemenangan Mas Dito dan Mbak Dewi. Makanya kemudian kenapa slogannya Mas Dito dan Mbak Dewi itu adalah Kediri menang, niku keranten seluruh elemen masyarakat tanpa terkecuali, mulai dari kelompok masyarakat sampai unsur pemerintahan sampai partai politik, niki semuanya memiliki dukungan yang sama terhadap Mas Dito dan Mbak Dewi. Makanya slogannya Kediri menang. 10 dino niki pokoknya semua aktivitas mulek tenggone TPS masing-masing, karena jenengan punya misi, punya tugas untuk sosialisasi dalam rangka kemenangan Mas Dito dan Mbak Dewi. Blonjone ya sing kono-kono wae karena katene ngrumpi. Nah, ngomong putrane nggih ning kono-kono wae karena golek sarana untuk bisa menyampaikan kepentingan kita. Terus lak wonten kegiatan-kegiatan nggih ngoten dibatasi karena niki semata-mata untuk kepentingan strategi kita, karena kita pengen, Bu, di Kecamatan Gampengrejo, karena target minimalnya 85%, syukur bisa sampai 90 ataupun sampai 100%, maka ini butuh ditata. Itu 10 hari ini 10 hari yang penuh makna untuk kepentingan target suksesnya pemilu pilkada Mas Dito dan Mbak Dewi tanggal 9 Desember besok. Makanya judulnya niki mengawal target kemenangan Mas Dito dan Mbak Dewi. Terus lah urusan masalah yang dilakukan di TPS, ngitung dan sebagainya, nah ini urusannya saksi, senes urusan kita. Jadi urusan kita nggih mulai hari ini sampai tanggal 9 Desember benjing. Niku penjelasan kawula pertama tentang masalah niat. Niat kita estu, Bu, monggo sareng-sareng ini kita niati untuk berjuang dalam rangka untuk kemaslahatan umat ben dicatat sebagai pahala. Kedua, terkait dengan masalah kenapa perempuan, karena kita pengen memanfaatkan aktivitas ibu-ibu yang lebih leluasa ini betul-betul bisa kita manfaatkan. Ketiga, kaitannya dengan TPS-nya, harus di TPS-nya masing-masing karena kita pengen mengefektifkan kegiatan kita biar tidak keluar dari lingkungan TPS kita masing-masing selama 10 hari ini, semata-mata untuk memaksimalkan peran, memaksimalkan kesempatan yang ada, yaitu selama 10 hari ini. Nah, saat terusnya, Ibu, benjing waktu pelaksanaan pemilu tanggal 9 Desember niku dilaksanakan mulai jam 7 sampai jam 1, terhitung 6 jam. Jam 7 itu dimulai dari pembukaan, biasanya seremonial rapat, tanda tangan sumpah dan sebagainya, habis itu langsung dibuka. Nah, panjenengan, Ibu, waktu tanggal 9 Desember, karena tugas panjenengan di luar, kami berharap seluruh relawan dua orang per TPS ini nanti jam 7 posisinya tanggal 9 ini pun standby di sekitar TPS, di dekat TPS, memantau prosesi dibuka awal TPS di mana jenengan bertugas. Nah, jenengan mungkin jam 6 pun siap-siap gitu, jam 7 det jenengan sudah di lokasi TPS nunggu, kados lak badhe blonjo teng Matahari dereng buka ngoten niku lho, Bu. Ngoten niku. Jenengan tenggo ngenteni bukae. Buka pertama jenengan pastikan langkah yang datang ke TPS adalah langkah jenengan. Orang yang pertama kali masuk ke TPS adalah jenengan, bukan orang lain. Pun, niku jenengan pastikan, niku syarate kan saya ngene bae ngoten. Estu niki, kalau mau dibocori masalah Mas Denny, pokoknya syaratnya yang maksimal, TPS sampean pengen duwe target 85 sampai 95%, syaratnya relawannya sampean kudu sing pertama kali nyoblos, sing pertama kali demek ngiji lemah, Bu. Niku kedah relawan jenengan. Kuwi lak kidekan wong liya, Mas Denny, iku gak iso engko. Makanya kalau sampai ini jenengan jam 6 kudu wis macak. Wah, niku yang harus dilakukan oleh para relawan. Setelah keluar dari proses pencoblosan, bukan jenengan paling tengah ditetesi tinta, jenengan tugasnya selfie teng sekitar TPS. Pun. Niki wajib niki, selfie dengan berbagai gaya loh nggih. Karo dudune bukti kalau jenengan pun nyoblos. Nah, niki penting, mboten kagem, wah, Pak ini pengen ngabsen niki. Mboten, Ibu. Niki selfie jenengan itu nanti akan kami minta, kami kumpulkan, akan kita viralkan kepada seluruh elemen masyarakat sekecamatan Gampengrejo. Untuk apa? Gugah ben ndang tangi. Itu dalam rangka mancing, menggerakkan agar masyarakat emut lak tanggal 9 wayahe coblosan iki ibu-ibu wis mulai. Nah, ben ndang agi-agi mensuri tauladani langkah baik panjenengan melok ndang macak, ndang budal teng TPS, akhirnya maksimal nyoblos. Ya Pak, kayak selfie. Terus nanti masing-masing ketua kobuan kami minta laporan selfie dari anggotanya masing-masing. Nah, dan itu nanti dari hasil selfie masuk ke ketua kobuan semuanya, langsung ke pengurus kobuan di tingkat kecamatan. Nanti pasti akan masuk ke kami akan menyebarkan ke tim desa, relawan desa sekecamatan, ke tim baret sekecamatan agar nanti diviralkan, agar gerakan untuk memotivasi segera hadir itu bisa terjadi karena sudah ada contoh yang dilakukan oleh para ibu-ibu. Terus niku estu lho, Bu, mungkin dikira guyon. Karena estu, Ibu, selfie panjenengan akan menjadi strategi kita untuk menggerakkan semangat masyarakat di Kecamatan Gampengrejo untuk segera berbondong-bondong datang ke TPS. Berikutnya, Ibu, besok itu kan 6 jam. Niki contoh seandainya dalam satu TPS niku jiwa pilihnya 300, berarti dibagi 6. Nah, dibagi 6 ketemunya 50. Nah, berarti benjing niku undangan pemilih niku per jamnya itu 50. Jadi undangan 50 orang pemilih jam 7 sampai jam 8 atau jam 8 sampai jam 9 itu nanti per 50 orang. Katakanlah jam 7 sampai jam 8 itu nanti yang diundang adalah 50 orang. Nah, mungkin jam 8 sampai jam 9 itu 50 orang berikutnya. Terus sampai 50 orang berikutnya, 50 orang berikutnya, sampai terakhir jam 1. Nah, setiap jam, Ibu, nanti jenengan akan kita mintai laporan kepada ketua kobannya masing-masing. Jam 8 iki nggonku sing teko sakmene, TPS iki sing teko sakmene. Niku penting kagem kawula untuk merekomendasikan kepada tim baret, barisan RT dan tim relawan di tingkat desa, setiap desa ada tiga-tiga relawan untuk ikut merespon, mengambil peran masalah tingkat kehadiran masyarakat di masing-masing TPS. Nah, di TPS 1 jam 8 menginformasikan, Bu Tati, jam 8 ini yang sudah hadir ke TPS masih 30 orang. Nah, Bu Tati, di TPS 3 ini yang hadir per jam 8 ini yang hadir masih 40 orang. Bu Tati, alhamdulillah di TPS 3 ini per jam 8 yang hadir sudah 70 orang. Nah, ini grafik ini penting, Ibu. Nah, grafik ini selain jenengan secara pribadi atas nama relawan dua orang ini ngecek sopo ae to sing wis teko, nah, sopo ae to sing gurung teko, jenengan saged muruki. Di sisi lain kawula segera ngambil langkah cepat untuk konfirmasi kepada desa, konfirmasi kepada relawan di tingkat desa, tingkat kehadiran TPS ki rendah, tingkat kehadiran TPS ki rendah, tingkat kehadiran niki wis bagi bagus. Niku harus segera informasi itu nyampe. Kalau nggak ada informasi niku, Bu, nyuwun sewu, tiang-tiang dibentuk dari relawan sing bapak-bapak, nyuwun sewu, niku mungkin mboten tugasnya niku mungkin. Nah, jenengan kalau tugasnya untuk perkembangan informasi di TPS, nah, nanti jenengan sendiri juga merespon sesuai dengan kemampuan yang jenengan ketahui. Nah, di sisi lain, relawan di tingkat desa segera dapat informasi ben ndang merespon TPS mana yang kehadirannya lemah. Mas Dito, Mbak Dewi. Mas Dito.